Hei, pada yo apa neh iki? Ndok. Oh, bayar tenan gue ya. Oh, ini sini TV ini kok bae mah dikecek no. Eneng apa? Sini TV. Dikecek ya. Ngomong, iki aku ngutil kok ngono kok. Iki aku ngutil kok. Aku ngutil lho. Ana sini TV ini iso ngutil. Ada sini TV nih guys. Ngutil. Coba. Matur jarak. Coba oke kowe. Nek ngutil konangan bose dikecerek tenan kowe. Apa mah dipakani kok. Rasa kare. Ya tapi nek endi? GP DP mat mat neng di ngarep arep SMP SMP kan di gede derajat kok ngarep kono derajat Lho